Mbak Ida, sampai ngerti apa ora? Aku baru tuku Magicom ning salese, Mbak. Wes kene lu gosek kene. Iki lho, Mbak, kwitansiine. Lah barang koyo ngene iki regane piro to Mbak Dia? Ya kuwi memang diangsur, Mbak. Saangsuran 315. Bayare ping 8. Ya Allah, 315 ping 8. Lah ora ketemune 3,5 to Mbak Dia. Lah iki Magicom apa kulkas? Lho, Mbak. Magicom iki to ajaib. Aku langsung kepencet, langsung tuku. Magicom ajaib. Lah apa ana jine kuwi Magicome? Ra cetha. Jarene iki lho, Mbak, iso dienggo kesehatan, iso mengurangi asam urat, asam lambung. Lan sak liyane pokoke dienggo kesehatan lah, Mbak. Mbak Dia, wis jelas nek iki awakmu iki diapusi. Kaya kepencot ki lho. Iki serius, Mbak. Jarene salese to, nek berase dimasak nang Magicom iki to, iso mare sehat. Mbak, lah nek awakmu ngembah berase resik kuwi sehat. Ora perlu Magicom rego 3,5 juta ngono iki ora perlu. Lah wong jarine salese iki ya ngono. Makane tak jajal. Angsuran ping 8 langsung tak lunasi sisan. Terus awakmu itu hadiah apa saka salese? Ya hadiahe sih mong centong siji. Mbak, duitku sampai entek, Mbak. Nggo mbayari Magicom kuwi. Perasaan ya, Mbak. Duit kok ya ora setya mbek aku ya, Mbak. Kok gampang lungone to, Mbak? Hele, Mbak. Tak kira lho awakmu ki nyekolahno. Lah jeblono dipondokno ning sales. Masalah iki lho, Mbak. Duite to nek ning dompetku ti panas. Dadi iki gampang lunga. Wong awakmu wae kepencot kok, Mbak. Kuwi jenenge tergoda. Tergoda. Maksudmu piye to, Mbak? Kuwi jenenge tergoda setan. Ngene lho, Mbak. Wes ngene wae, Mbak. Iki lho dituku wae. Awakmu rasa mikir liyane, rasa mikir kebutuhan liyane. Lah awakmu kepencut. Bener apa ora? Walah, Mbak, lah pantes duitku ora tau nglumpuk. Dudu salese sing pinter, Mbak Dia. Awakmu sing kepencut.